niki zaman wis arepe runtuh. Artine piye, Pak? Zaman iki wis arepe digulung Gusti Allah. Wis tandane kok digulung. Ajaran ilmu kaweruh, ilmu tuwek iki digelar terang-terangan. Gak hanya di dalam majelis khusus, majelis umum. Sudah tidak lagi pakai bahasa kinayah atau isyarah, terang-terangan. Iki tondo yen dunyone arep digulung. Tergantung kita sudah siapkah menghadapi situasi itu. Tapi jikalau jenengan ini ning dunya wis mlebu ning alam pepadang, tak pastikan wallahi Anda setelah kematian roh sampai mlebu ning alam padang. Saya qulunal ladina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Malaikat iku dikokon Allah dawuh ngene. Ngono opokmu. Ya. Kat malaikat ngomong ngene Kat, ngomong yo napa? Khusus bagi kekasihku mang yang sudah masuk di alam padang, udkhuluha do mlebu sira kabeh ha iki nek cara bahasa syariat ha iku ing jannah, bahasa hakikat ha ing rahmatku yang penuh dengan pertolonganku, bentuke pepadang disalamin aminin dengan selamat sausa. Tapi pasal yang kedua, artinya surat Al-Baqarah 257 di bab yang kedua, walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ila dzulumat. Sing sapa wong ning donya atine iku sik ana alam sing gelap, terus piyambake ganti alam. Artinya ganti alam dunia ke alam akhirat, ya nyun sewu. Berarti kematian itu tak jamin roh iku mlebu nang alam sing pepeteng. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Quran tak dilihat, bukan orang. Ruh sing ana dunya iku atine iku gelap. Mengapa gelap? Karena ruhnya itu diajak madhep beriman nang sakliyane Gusti Allah. Jadi ati sampean iki imane nang sakliyane ilahun wahid dalam hal apapun. Sehingga rasa sing muncul dalam hati jenengan, iman yang muncul dalam hati jenengan mesti makhluk. Sapa sing ngoceh klason? Akhirnya jenengan gedinge nang klason. Umpama cocok ngajine mek sampean, sapa sing ngaji klason? Berarti pujomu pujimu nang iki kesalahane. Umat iki kesalahannya ada di sini. Mengapa demikian? Karena imame koclok, makmume melok. Imame wuta nuntun makmum wuta, ana wong wuta dituntun wong wuta, keceblung kali kabeh. Wis gak ngerti enggak? Jajalo mulya sampeyan iku alame peteng, jenengan wuta, wong loro tuntunan, gak iso tutuk omah. Tak jamin gak tutuk. Makanya kula nek ngaji bab tauhid iku bukan untuk hanya santri tok mboten, ya untuk kiai barang, ya untuk sing ngaji barang. Untuk sing ngaji, untuk semuanya. Jadi gak ono guru, gak ono murid. Gak ono kiai, gak ono santri, ngaji bareng.